Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segengai jang lare-lare, pripun kabare? Mugi-mugi sae nggih. Tetap semangat sinau ing omah. Muga-muga kebak barokah. Amin. Lare-lare, sadurungipun piwulangan diwiwiti, ayo maos basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Supados lari-lari semangat, kita nembang sesarengan nggih. Setunggal, kalih, tiga. Sugeng enjang, sugeng enjang. Mugi 150 setunggal. Ngaten nggih lari-lari.